Thank you.
panjang. Gue sawangi kok panjang. Suwan-suwan. Maksudnya ini lho. Malam minggu ini malah gak banyak babi sing nom-nom gue lho. Kemudulan, ini kasih spray lho. Spray lho rakejo. Terima kasih spray. Kodoh sopon ini minggu spray. Kok kerja-kerja kan minggu spray? Gengang lho pak. Lah kowe iki yo kudu mlebu wae. Wah, sregep kowe. Sregep wan-wanku dhewe. Kowe jenenge kowe wiras swasta kowe. Dodolan, wiras swasta piye? Wira usaha ta. Lah yo dodolan. Niku wah, mangkitku piye? Wong iki kudu iso banting setir. Dadi ora gagah, ha? Supir. Supir piye ta? Lah banting setir iki supir. Maksude, maksude. Sing jenenge wong duwe gawean. Kuwi yo ora cukup siji tok. Ngono lho. Ora cukup bocah siji tok. Oh, nyambung gawe ning kono. Apa iki kowe mae? Oh, yen kowe kok wis tuwa, kowe pensiun ora mae. Lah yen kowe ora duwe sabar liyane, rongos kowe ning omah. Ayo. Yo ora. Iya, iya. Lah iya. Ora kudu duwe sabar liyane, gak usah. Wah, kaya kowe cekel cilapatmu usaha. Yen kuwi kudu dhewe. Yo kowe iki bose. Kowe bos. Bos. Mergo kuwi usahane dhewe, gawean dhewe. Ngono, big bos dadi yo. Wong kowe cilik kok big. Big iki yen gedhe, kowe wis cilik ngono kok big. Tegese big bos kuwi bos besar lho. Lho lho lho. Padha sapa besar kowe iki cilik yo, wis diomongke cilik kok. Eh, iki diomongke cilik kok besar besar kok. Esok gede lho. Ya di loso-loso. Kita kan di. Mungkin ngomong lah. Alhamdulillah. Ya, cuaca cerah. Pamnya soki ya rodo atah. Pamnya sing mersane. Lah iya. Lah iya. Yo iki sing jenenge keseimbangan wong yang gawe iki ngene iki. Dadi sing jenenge promosi iki ya ora cukup kok siji loro. Kabeh iki ya kudu melu nang di share ning grup grup bareng grup Facebook grup opo? Heh? Grup opo? Yo grup B iki to. Oh. Ya aku ning IG sosmed dadi gen kanca-kanca akeh wong dadi ngerti. Oh ternyata ketoprak iki ning kota Solo iki isih ana kegiatane rutin tiap malam Minggu pentas. Ngono rutinitas yo. Rutinitas. Ora nganti mati. Maksudnya ketoprak itu orang nanti punah itu. Oh, aku nanti. Nah, ini jenisnya kebudayaan tradisional. Ya, bagus. Ini ngomong ini alat-alat. Aku ini gitu, malam apa? Malam tahun baru. Ini sepi. Aku mikirong di nopi, ya, sepertinya apa-apa ini lagi kan. Ini malah bawa kayak ngono. Sepi kira apa-apa. Ketirnya. Ya, iki nang dina mubeng e tarikane abot. Abot kok arep budal iki ngopo mbok wis rasa. Ha bener. Perkara kowe. Kok ora? Lha kok? Lho delok kas ki gong sifat cae. Imlek, imlek. Lho grebeg Sudiro ki awake dhewe ki arep nek job gedhen rumah sampe kuwi. Agere nek event awakmu mesti entuk to. Lho. Oh lha iki kelas awake dhewe iki kan lho ya wis sakmene. Sakmene. Nah, kok liyane? Liyane iki sakmene. Dadi awake dhewe iki pancen ya semene kok. Oh mulai gede latihan ra tau budal. Kok ya iki tegese iki arep entuk job dalam rangka Imlek. Tau baru. Alatku kok enggak habis pikir lah. Oh iya toh. Kok jenenge cuma kebasian ngene iki. Kebasian iki. Lah iso dapet dapet piye to? Lah cek iki pas klient iki ndase sik apa bokonge sik? Iki yo tekan ngendi-endi. Iki pancen gawean iki produksine ngene iki. Sine iki loro ngono lho. Iki arep entuk job gedhe, mulo iki latihan sik. Latihan opo? Lho latihan nyanyi lagu. Kowe mangkat dhewe aku iso nyanyi. Lho, iki sing di job iki bogang bawa karo golo ngono lho. Trio panco. Apa trio panco? Lho tegese iki awake dhewe bertiga. Oh. Aku tak segaan bae.